Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Para rawuh kakung sumawana putri lan sedaya tamu undangan ingkang winantu sagunging pakurmatan. Murih berkah barokah saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Sumangga sesarengan nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung sinarengan Bapa Haji Mariono SH pamaosing Hastung Koro. Kunjuk dumateng wayanipun sasana twin swasana panyuru swara. Katuraken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hari ini salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ألف بين عرسنا كما ألفت بين أبينا آدم وأمنا حواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدة خديجة الكبرى بارك الله لك وجمع بينكما في خير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا ذرياتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل عبادة وأهل الصلاة وأهل القرآن وأهل الزكاة وأهل التقوى ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الضير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آمين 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 يا رب العالمين Para rawuh kakung sumawana putri, saderengipun acara kalajengaken dawuh pangandikan saking keluarga Bapak Sirwanto. Menika wonten pamundutan kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah ingkang kaaturan foto ing mangke sumangga hamiyat saking sasana lelenggahan. Cinaket pinanganten kekalih paring berkah kanthi tedhak citra utawi foto sesarengan. Ingkang sepisan nunggih panjenenganipun Bopo Sarkam Sarjana Agama Mbah Lurah sekalian Pak Mudin kalian Mas Iwan Pak Jemari sekalian Bu Painah kalian Bu Endang monggo niki cacahe wonten 300 foto ngoten nggih pramila monggo Pak Jemikan sekalian Mbah Jemadi kalian Mbah Sipon Niki rawuh napa mboten adek blas mboten wonten pergerakan. Mas Darto, Mas Ferry, Bu Wahyu sekalian, Mas Agung kalian, Mas Abi. Gunjuk dumateng kadang kula pramusaji saged ngawiti pakaryan. Gegandeng undanganipun menika wonten 1500-an. Pramila monggo dipun awiti sak menika anggenipun makarya. Saderengipun acara kalajengaken gunjuk kadang kula Farhan Musik setunggal lagun mawon nyarengi foto keluarga monggo co Farhan Music Bangkit Profesional Audio
Matur agungi panuwun kadang kula Farhan Musik wonten ing kalenggahan siang menika nyarengi foto keluarga nuninggih sinarengan kalian olah artis ingkang sampun marak suwan wonten ing kalenggahan siang menika. Selasengipun semoga kunjuk dumateng keluarga Bapak Sirwanto ingkang dereng foto daya-daya cinaket pinanganten kekalih foto sesarengan. Hanyarengi foto adicara badhe kalajengaken nuninggih dawuh pangandikan saking panjenenganipun Bapa Sirwanto so Sagutra panganti pangirit lampah pinanganten ingkang mijil saking dukuh Blender Desa Karangmojo Kecamatan Balong Ponorogo. Kunjuk dumateng Sulih Sariro talanging basa. Panjenenganipun Bapa Sirwanto so Sagutra pangirit lampah pinanganten. Sasono tuen swasono kasumanggaaken nuwun nuwun nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poro manggalaning projo bayangkarening negari ingkang tansah dados pandam pandoming kawulo dasih. Poro pini sepuh aji sepuh ingkang tansah kebak ing pitidah solep doing pandulu ingkang tansah kawulo bektosi. Poro bapak duin ibu lan saking para rawuh ingkang sidubo sidukarto. Langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kita ngunjakaken raos pujo dalajan puji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa wonten ing ari kalonggaran enjang punika kula dalasan panjenengan sedaya taksih kaparingan iman taufik hidayah soho maunahipun. Sehingga kita saged nuhoni penopo ingkang dados undanganipun Bapa Mujahid
wonten ing kalonggaran injang punika kanthi kalis saking sedaya rubeda. Selawat mugiyo salam tansah katetepaken dumateng memani ing bumi mustikan ing jagat haninggih Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekto dumateng kita sami setunggalipun ajaran ingkang hak, ajaran ingkang leres arupi agami Islam. Estu mbok bilih kita kegebengan kanthi agami ingkang leres kala wau, fa insyaallah kita badhe nuwuhi kawilujengan gesang awit dunya dumugi ing delahan. Amin amin ya rabbal alamin. Para bini sepuh, para bapak saha prawuh ingkang dahat satuhu kinabekten ngadeg wonten ing ngarsa handika sedaya haninggih awrat ngemban jejibahan, ngemban amanat saking yanipun Bapak Sirwanto Sakukuban. Haninggih kinen ngaturaken panampa ingkang dados krentengipun manah jer wonten ing kalonggaran siang punika yanipun sampun kasdur rawuh hananging saking bebek bombong soho pirawaning manah mboten matur kula wonten ing ngarsa handika sedaya. Pramila mangke mbok bilih wonten atur kawula ingkang mboten meranani wonten ing panggalih panjenengan sedaya mawon tuantu nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Ingkang kesepisan Bapak Sirwanto ngaturaken uluk salam, salam takzim kunjuk nyanipun dumateng nyanipun Bapak Mujahid Sakukuban ugi sedaya tamu undangan wonten ing pawiwahan agung injang punika. Bil kaul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Sirwanto ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Mujahid Sarimbit Ibu Gemi Astuti ingkang sampun kasdunampi sowan kawula inggih menika saking Desa Karangmojo Kecamatan Balong Kabupaten Ponorogo. Sedaya penderek panggerbek temanten mugi sih kadarman panjenengan awit sampun asung sampun paring palenggahan pakurmatan ugi palenggahan ugi payuhan punapa kemawon ingkang tundhonipun saged meranani penggalih kita. Pamila mugiya Allah Subhanahu wa taala paring piwales ingkang satraju kalian punapa ingkang sampun katoraken dumateng kita sedaya. Boten kata lumben Bapak Sirwanto Sarimbit Ibu Suprihatin ngaturaken sedaya kelepatan saking sedaya penderek temanten Desa Karangmojo Kecamatan Balong mbok bilih wonten khilaf utawi salah ingkang estu menika mboten kasengaja minangka awal saking pasderekan kita Karangmojo kalian babatan mriki. Salajengipun para bapak, para pinisepuh, ugi para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Bilih wonten ing kalonggaran injang punika kita sedaya katuran wonten ing pawiwahan wali matul urus wasing gati haninggih sareng-sareng atung asung doa utawi restu kunjuk dumateng temanten kekalih haninggih Mbak Rian Rahmawati MPD ingkang sampun pikromo kalian Mas Fandi Aprilianto sarjana desainer mugiyo kekalihipun kanthi berkah doa panjenengan sedaya ugi berkah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kekalihipun saged mbangun keluarga ingkang mawadah sakinah warohmah. Menawi to mangke pikantuk amanatipun Allah Subhanahu wa taala arabi putra mbok bilih mijil putra dadasa putra ingkang saleh lan mbok bilih mijil putri dadasa ingkang dadasa putri ingkang salihah barun wa barratun li walidayhima. Amin ya rabbal alamin. Para pinisepuh, para bapak, saha rawuh ingkang satuhu kinabekten wasing gati utawi wasing atur wonten ing kalonggaran enjang punika
kawula minangka silih sarira saking menyanipun Bapak Sirwanto sarimbit Ibu Suprihatin bilih kinen masrahaken pun temanten kakung nggih menika Nimas Bagus Fandi Aprilianto sarjana desainer pramila kanthi lila legawenipun manah ugi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim Mas Fandi Aprilianto kawula pasrahaken ingkang sepisan kunjuk dumateng pinanipun Bapak Mujahid ugi dumateng temanten putri lan ugi ingkang baken kawula pasrahaken dumateng warga ageng desa Babatan mriki semoga anggenipun paring tarbiyah ngengingi bebrayan enggal mugia saged menyesuaikan diri wonten ing desa Babatan mriki kanthi sak sae-saenipun lan mugia pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak tuwin ibu lan saking para rawuh ingkang dahat satuhu kinabeten mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka silih sarira saking penyanyipun Bapak Sirwanto sekeluarga. Lan mangke mbok bilih sampun purno adi acara payuhan agung wonten ing siang punika sampun purno ing gati. Bapak Sirwanto sekalian ibu gisdaya penderek pangrebek temanten saking desa Karangmojo nyuwun pamit nyuwun idi doa saha restu panjenengan sedaya mugi sapengker kita saking dalem mriki dumugi wonten ing dalemipun piyambak-piyambak tansah jinarung sedaya kawilujengan boten wonten aral setunggal punapa. Bapak beliau mengatakan ingkang saged kelotaraken minangka silih sarira saking yanipun Bapak Sirwanto, Bapak beliau wonten atur kawula ingkang boten maranani panjenengan sedaya nyuwun lumantaring sih samudra pangasami. Akhirul kalam billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging panuwun kunjuk dumateng sulih sarira talanging basa penderek risang pinanganten so keluarga Bapak Sirwanto ingkang mijil saking Karangmojo Balong Ponorogo. Para rawuh kakung semono putri foto sawantawis kainget wonten ing sasana menika pinanganten badhe kalarapaken tumuju ing sasana Lokar Busana saking Busana Kanarindran tumuju Busana Kasatriyan kunjuk dumateng kadang kula Desita Permana Wedding sumangga nglarapaken pinanganten tumuju ing sasana Lokar Busana. Lampahira kapangarsan kanthi ketawang Sri Nalindra. Sumunar padang hanlai saindenging pasamuan surem sunar padanging pahargyan kasor kelawan prabane kang anyar kaeksi Dejane kang denungaring pawiwahan Bagus Fandi Aprilianto sarjana desain kalian Gendo Ayu Rian Rahmawati magister pendidikan kumerlap kadya kena sora teng Kartika jumangkah alon-alon jengkar saking sasana Pancaka Mulya tumuju ing sasana Lokar Busana nalika jaman semana Bagus Fandi Aprilianto nate ngucapke janji suci yen ra karo Genduk Rian Rahmawati trimah prei syukur alhamdulillah
sampun linampahan akad nikah, menopo ingkang dados pengajeng-ajenging pinanganten kekalih sampun kaleksanan. Sumangga sami ndedonga mugi-mugi gesangipun temanten tansah bagya mulya salamiyo, satemah lestantun sakinah mawadah warohmah. Para rawuh kakung sumawana putri lan sedaya tamu undangan ingkang winantu sagunging pakurmatan, pinanganten kekalih tan kantun bopo dalasan ibu sampun lumebet wonten ing sasana Lokarbusana, kirang prayogi ambo bilih anggen kula Candra Kanarendran dederek lampahipun pinanganten tansah manemboro saparan-paran. Sidem sirep sawantawis ketawang Sri Narendra, caos kaludangan kunjuk dumateng kadang kula Farhan Music wonten ing kalenggahan siang menika ingkang sampun hanganti widowati-widowati cacah tiga marak sowan. Ngaturaken telipur kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah wonten ing kalenggahan siang menika. Kunjuk dumateng kadang kula pramusaji sumangga laju kewala anggenipun makarya ngaturaken pasugatan kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah wonten ing kalenggahan menika. Mas Pladen, koncone sampean celuk-celuk neng kene iki lho. Kok ya mboten mireng. Para rawuh kagung sumawana putri kasekecaken anggenipun ngrahapi pasugatan ingkang sampun katampi dene ingkang dereng hanglatu kadang-kadang juru ladi makarya ngaturaken pasugatan kunjuk dumateng panjenengan sedaya. Kanthi sekeca lan merdika sinambi mirsani kridaning kadang-kadang Farhan Musik wonten ing kalenggahan siang menika ingkang badhe ngaturaken telipur kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah wonten ing kalenggahan menika. Semangga Farhan Musik wilujeng makarya ngawiti gelaring suko pari suko. Mbak Manuran apa Mbak Setunggalipun? Mbak Anis monggo. Nggih. Monggo langgam nggih pareng niki. Mawar biru nggih monggo. Napa lali janjine? Monggo kula ing ngoten. Bakune ngregengaken swasana sinambi hangrantu kadang-kadang jurladi makarya ngaturaken pasugatan kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah. Nggih, sumangga sinarengan Farhan Musik. Demi keutuhan
Panji menika katur dhumateng para tamu sedaya sugeng anggrati pasugatan ingkang sampun wonten nggih. Sesarengan kalih Farhan Elektron Wijen saking Kota Riau Ponorogo. Coba lagu tembang keroncong menika sampun katur juga tak lupa saya ucapkan nggih dumateng mempelai berdua jee. Selamat menempuh hidup baru semoga amin, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Matur nuwun Mbak Anis bersama dengan Farhan Elektron para rawuh kakung Suwono Putri syukur alhamdulillah pinanganten sampun siyaga wonten ing sasana pramila saderengipun kalajengaken kunjuk dumateng para sami ingkang lenggah ingkang katuran foto mangke monggo sinaket pinanganten kekalih paring berkah kanthi foto sesarengan. Ingkang sepisan inggih panjenenganipun Bapak Lurah sekalian, Bapak Haji Fahrudin sekalian, Bapak Haji Muhari sekalian, Bapak Haji Mariono sekalian, Ibu Hajah Mariati kalian Ibu Hajah Indasah, Ibu Suprihatin sekeluarga, Mas Adi sekalian dan Mas Ipul sekalian, monggo. Bapak Sukidi sekalian, Mas Soiri sekalian, Mas Sairi sekalian. Mbak Wiwi sekalian, Mas Aris sekeluarga, monggo saking keluarga pinanganten putri. Para rawuh kakung Sumono putri, hanya rengi foto keluarga nuninggih dawuh pangandikan saking panjenenganipun Bapak Mujahid dalasan Ibu Gemi Astuti. Tan kantun dederek panjenenganipun Bapak Haji Fahrudin Esos, mangke jangkep kalian ular-ular Sabdo Tomo kunjuk dumateng pinanganten kekalih. Pramila kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Haji Fahrudin Esos Sasono saha swasana kasumanggaaken. Nuwun nuwun nuwun. Sebisan malih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Haji Fahrudin Sarjana Sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la hawla wa la quwata illa billah qallallahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim
Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, bapak-bapak yai ingkang tansah kula taati manggah fatwa syuhadawuhipun, para pinisepuh dalam sesepuh ingkang tuhu kinurmatan, bapak-bapak, ibu-ibu, penderek kaki temanten daring desa Karangmojo, Kecamatan Balong ingkang berbahagia, undangan kagung dalah putri ingkang minulya, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Mujahid sak keluarga ingkang berbahagia. Minangka perwakaning atur sumangga sepindah malih kita dherekaken muji syukur dumateng Gusti Dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten kesempatan enjing menika panjenenganipun sampun kaparing nikmat rahmat hidayah sarta inayahipun khususipun dumateng Bapak Mujahid sak keluarga lan umumipun dumateng kula panjenengan sami sehingga kita sareng-sareng wonten ing enjing menika saged angrawi menapa ingkang tetes undanganipun. Ingkang angka kali shalawat ala salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumebaripun dumateng para keluarga para sahabat lan khususipun dumateng kulanjeng sami inggih panjenenganipun ingkang badhe kita ajeng-ajeng syafaatin binjing wonten ing yaumul kiamah. Amin. Para lenggah kakung telah fitri ing sak lajengipun kula matur wonten ing arsa panjenengan sami inggih menika awrat ngemban dawuh ngemban jejibahan saking panjenenganipun Bapak Mujahid sak keluarga kula kadawan matur minangka sesulih saking panjenenganipun wonten ing acara pahargian walimatul urus puja krama wonten ing enjing menika. Ingkang kos pindah kula ngaturaken sugeng rawuh dalah sugeng lenggah dumateng panjenengan sami. Dene panjenengan sami sampun kersa nglunggaraken wekdalipun angrawi pamundhut kula sak keluarga. Pramila kanthi rawuh panjenengan sami kula aturaken ngaturaken bingung gunging panuwun ingkang tanpa pinpindan mugi-mugi rawuh panjenengan dicatet dening ngarsanipun Allah minangka amal ibadah. Lan boten sanes rawuh panjenengan sami kula suwuni doa restunipun anggen kula ngijabaken temanten utawi anak kula ingkang asma Rian Rahmawati magister pendidikan ingkang pikantuk kalian panjenenganipun Mas Pandi Aprilianto sarjana desainer. Mugi-mugi ganti rawuh panjenengan, doa panjenengan wonten ing enjem nika, mugi-mugi anak kekalih dasadoan anak tawi keluarga ingkang bahagia, sejahtera wonten ing donya ngantos dumuginipun wonten ing akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Ing salajengipun mbok bilih anggen kula nampi rawuh panjenengan. Anggen kula caos panghormatan wiwit saking pelenggahan menapa malih pelenggahanipun ibu-ibu ketingalipun manggen wonten keningingipun surya kepanasan. Pramila kula mawawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih kados mekatenlah kemampuan kula sak keluarga anggenipun menghormati rawuh panjenengan sami. Pramila sepindah malih sedaya kekirangan saking palenggahan aruh dalah kupu sumrambaipun dumateng sedaya pasugatan mbok bilih sedaya kala wau wiwit awal ngantos akhiripun acara wonten ing enjing kawonten kiranganipun kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para lenggah kakuntarah putri ingkang kula hormati salajengipun kula perlu anenggapi menapa ingkang dados atur saking pihak pisan
inggih menika panjenenganipun Bapak Sirwanto dalah Ibu saking desa Karangmojo Kecamatan Bolong Balong. Ingkang angka sepindah kula ngaturaken saking rawuh dalah saking lenggah. Dene kalau sampun ngaturaken salam takdimipun ing mriki kula jawab kanthi ngalaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawulujengan rahmat barokahipun Allah tetap limpahaken dumateng panjenenganipun sak keluarga lan khususipun dumateng sedoro penderek kaki temanten saking desa Karangmojo. Amin. Ing salajengipun ingkang bagus saking keluarga saking Balong inggih menika wonten ing jam menika masrahaken kaki temanten inggih menika panjenenganipun Mas sinten Pak Mas Fandi Aprilianto sarjana desainer ganti ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Panjenenganipun kula tampi kanthi tangan kalih lan kanthi suka larenanganipun penggalih. Inggih ing pangajap, mugi-mugi panjenenganipun Mas Pandi ingga saged menyelesaikan wonten ing lingkungan babatan meniki. Menyelesaikan diri baik menika kalian keluarga khususipun kalian tonggo tepalih lan masyarakat wonten ing babatan. Dene pamundutipun tarbiyah pendidikan menika dawah sami-sami. Para lenggah kakung dalah putri, dene ingkang terakhir, mbok bilih acara paiwan menika sampun paripurna, panjenenganipun badhe ngersakaken kundur, kula namung saged nindak ngaturaken sugeng tindak sugeng kundur mulai saking griya mriki ngantos dalem Karangmojo sewang-sewang mugi-mugi tantah pinatuk karahayanipun saking Allah. Wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin amin ya rabbal alamin. Ananging pamundhut kula mangke sampun kundur wiyin sakderengipun acara menika sampun cekap. Matur suwun. Para lenggah dalukun dalah putri ingkang berbahagia. Kalau enjing jam setengah walu kula dibul panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdurrahim. Kepeksa panjenenganipun mesti mengisi maudah wonten mriki mboten saged rawuh gegandengan inggih menika panjenenganipun ngrawuhi wisuda putranipun wonten wonten IAIN. Kula kadhawuhan matur Bapak Ibu. Nggih. Nika tasik wedal sekedhik nggih. Perlu kula aturaken dumateng Mas Fandi nggih, kalis Mas Rian. Ada ayat yang menjelaskan masalah nikah Mas ya. Yaitu yang tersebut di dalam Al-Qur'an surat An-Nur ayat 32. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakun fuqaraa yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un 'alim. Kurang langkung atasipun mekaten. Dan kawinlah orang-orang yang sendirian di antara kamu dan orang-orang yang layak untuk berkawin, yaitu dari hamba-hamba saya sahayamu yang laki-laki dan hamba-hamba sahayamu yang perempuan. Jika mereka miskin wa iyakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlih. Jika mereka itu miskin, Allah akan memampukan mereka itu dengan karunia-Nya. Allah yang maha luas karunia-Nya dan Allah yang maha mengetahui. Ngeten Mas Fadi nggih. Bilih ayat menika menjelaskan tentang dasar daripada nikah. Jadi kita dipun dawuh dening Allah Subhanahu wa taala
untuk menikahkan, termasuk panjenengan pun Mas Mujahid sekalian wonten ing endi menika. Pas Mujahid menika sampun memenuhi kewajibanipun mendidik anak yang pertama, memberikan nafkah yang kedua, yang ketiga yaitu menjodohkan anaknya. Ini adalah kewajiban daripada seorang tua, orang tua. Jadi kalau sudah anak itu sudah waktunya untuk menikah, alhamdulillah Pak Jahid menikah sampun caket melaksanakan kewajiban pun. Yang ketiga yaitu dapat menikahkan anaknya, yaitu ingkang asma Mbak Rian Rahmawati pikantuk panjenenganipun Mas Pandi Aprilianto Karangmojo kalian Babadan. Ngeten nggih para seniman khususipun. Kalau disebutkan seandainya daripada mereka itu miskin, miskin, maka Allah akan memampukan mereka itu dengan karunia-Nya, dengan pemberiannya Allah. Allah itu maha luas pemberiannya dan Allah itu adalah maha mengetahui. Jadi dari lihat di sini, lek pengen rabi kurang enteni, orang sah enteni sugiye. Ora sah ngenteni kerjone. Saya yakin lek jenengan sampun kagungan niat untuk melaksanakan akad nikah, walaupun sebelum menyanjenengan dereng kerja, Allah nanti akan memberikan jayahnya. Allah akan berikan petunjuk jalan yang terbaik untuk mendapatkan ekonomi atau rezeki. Kalau sampun jagan, seandainya mereka itu miskin, Allah akan memberikan memampukan nyugihne marang kalau wanti yang kalau dengan pemberian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Monggo, ini betul-betul kita camkan. Pramiloh, kalau lah sudah layak untuk berkawin, mungkin usia sudah 25 tahun, 24, 23 dan sebanyaknya. Monggo, enggal-enggal rabi mawon. Ora sah ngenteni liyane. Ora sah ngenteni rezekine. Insya Allah Allah Taala akan berikan pada kita. Ini kalau kita yakin dan percaya jalan ini contoh yang sedemikian adalah sudah banyak sekali. Jadi kalau Mas Fandi saja mencah mengucapkan qabil tu nikah wa tazwija lin nafsi bi marin madkur, monggo Mas Fandi jenengan kantun punya kewajiban kepada istri dan istri pun juga punya kewajiban kepada suaminya. Di antara kewajiban suami dan istri yang bukan non benda, ini antaranya itu suami dan istri kedah bergaul dengan cara yang baik, muasyarah bil ma'ruf. Di dalam hal ini dalam artinya harus menghargai, menghormati, kasih sayang, jujur, terus terang, bermusyawarah dan sebagainya. Monggo Mas Fandi dengan Mbak Rian, nggih, monggo. Kita keduanya saling menghormati, saling menghargai. Kalau nanti sudah ini kita understandingnya baik, saling menghormati, jujur dan sebagainya, insya Allah rumah tangga akan berjalan dengan mudah. Rumah tangga akan berjalan dengan baik. Kur cuma kadang no akeh kesruwe di dalam enggak kurang pengertiannya di antara kedua belah pihak. Kurang pengertiannya, apalagi lek kedua-duanya itu sudah pekerja. Pekerjaan ini beda antara laki-laki dan suami dan istri. Lek inilah yang perlu untuk disamakan dengan cara pergaulan yang baik, muasyarah bil ma'ruf, yaitu antara lain saya sebutkan, yaitu menghormati, menghargai, kasih sayang, jujur. Apalagi sekarang yang terkenal dengan samaraba. Pripun Mas Pandi? Samaraba. Apa Mas Pandi ngraba Mbak Rian? Mbak Rian macam berarti monggo terjemahkan raba. Samaraba itu artinya sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Nggih. Pramila niki mawon nggih. Dados monggo sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Jadi keluarganya tentram, kasih sayangnya ada, rahmat dari Allah ada, barokai di antara kedua belah pihak suami dan istri. Bapak-bapak, ibu, kula kinten boten saya melakukan jelaken,
kedengaranipun sedaya sampun cekap, mugi sampun kundur. Sekedhik ingkang kula terakan, mugi-mugi saged sangu kagem wonten Mas Panditalah istrinipun inggih Mbak Rian. Ing terakhir, barakallahu ka. Ya. Barakallahu ka fiyan wa barakam nafi anna nggih. Mekaten mbok bilih wonten kelan tumapunten akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoto pratitis dawuh pangandikan Sang Duto Saroyo, matur agunging panuwun. Para rawuh kakung Sumawana Putri, Purwo Madya adicara sampun lumampah kanthi raharjo. Ing akhiripun lek supat njebir kloso, menawi lepat nyuwun pangapura. Kaos cangklek rupane putih, esentek ayu podo, ndang mulih. Nuwun agunging pangapunten jaya jaya wijayanti, lebur dening pangastuti kunjuk dumateng bapa dalasan ibu pinanganten kekalih salam namaste nguntapaken kunduripun para tamu wonten ing kalenggahan siang menika. Ing akhiripun sedaya kadang ingkang hanyeng kuyung adicara wonten ing kalenggahan siang menika nuwun agunging pangamunten matur nuwun ingkang tanpa upami Desita Permana Wedding, KF Studio Photo Shooting, Zeus Fixture, Farhan Musik, Bangkit Profesional Audio. Kirang langkung nuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah warido wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalah, tak oya o aku ya orang.
Shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under, on a magic carpet ride, a whole new world. Fantastic point of view. No one to tell us no, where to go. Oh, say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But when I'm way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Now I'm in a whole new world.